Tombo ati iku ono limang barkoro. Pindo sholat bagi lakonono kaping telu kang soleh kumpulono kaping papat weteng ira ingkang luwe kaping limo dikir bagi ingkang luwe sakape pisan mana ya cok yo yo oh yo yo iya jih, panggilan kepada ketua panitia pikanto salam saking putri Turangamuda, semoga panggilan kepada ketua panitia Thank you.
Thank you.